Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang Bapak ingkang kula hormati, matur nuwun puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi kesehatan sehingga ing enjang menika saged ngerjakaken soal. Tembang pocong. Bapak pocong dudu watu dudu gunung, sang kamu ing Plembang ngoni-ngoni sang bupati, yen lumampasi pocong lembehan grono. Cangkriman pitik walik saka kebon nanas, sego sak kepel dirubung tinggi salak, diketok malah jur celana. Ora mudhun yen orang nggawa mrica sak kantong kates. Ngarep ireng mburi ireng, sing tengah metenteng, wong mikul areng. Geguritan Pandhawa. Pandhawa kuwi putrane Prabu Pandu. Jenenge satriya 5 kuwi sing pambarep Yudhistira, ratu ing Amarta. Sing panggulu utawa panegak Bima kesatriyan ing Jodipati. Sing pandada utawa panengah Arjuna kesatriyan ing Madukara. Sing sumendhi lan waruju jenenge Nakula lan Sadewa kesatriyan ing Bumi Retawu lan Sawojajar. Satriya 5 kuwi padha bapak nanging beda ibu. Yudhistira, Bima lan Arjuna kuwi putra Pandu saka ibu kang asma Dewi Kunti. Dene Nakula lan Sadewa putra Pandu saka ibu kang asma Dewi Madrim. Sanajan mangkono satriya 5 kuwi rukun lan ora nate kerengan. Menika wau jawaban soal saking Pak Guru, menawi kathah lepate nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.